Ya. Pijat Mbak. Tempat apa? Ada. Lungguh ngono belum beblak. Melampah dan ibu sampai melampah. Dia tiba lungguh terus beblak. Kalian derek tak video malih Mbah nggih. Tak derek. Lah iki jenengan kae. Nggih tak kasih video. Lah iya. Biaya ke Magelang Nggih iya. kalian sang Magelang Mbah. Setahun sepindah mriki Mbah. Ngono. Nggih. Ngarep-ngarep kosok kengken. Ramadan balik Mbah. Aku matur nuwun barokah sampean aku teko kene lho. Malang Kediri. Masya Allah nggih barokah YouTube Mbah. YouTube tekan kok YouTube ada perso. Wis ping pira kae tak ganti mbok ping 7 pisan. Ha iki wis iki wis sing 10 ilang mbok dijukuk wong guru rene. Anjur tahun bangun nih sange Mbah. Tadi wonten warung wonten ngaji. Iku Kiai Bono, kok ngekeki gambare aku. Masya Ae lho, Allah. lho. Iki gak kesasar sih. Nggih. Nggih. Lah saya mboten. Sebentar iki. Iku lho Mbak gambare sampean lho Mbah, ngono. Mbak kei tadi nih. Lendire niku kuwatan kok ya Mbah. Ane ngising lendiriku. Wonten niki lho. Watuke Waduh, keprok. ilang. Engko nek iso mutah ilang riyake metu ya. Mami ge angel kan. Lah ya kene gua kono kesendot watuk to nak. Nek watuk ku kan dadi iki Mbak kayak kok sing kakunge tok njetno iko. Tiket alit pendem mriki. Kalau barang. Alhamdulillah. Apa-apa? Dadi jenengan iki setahun mesti nang gone ibuke kene. Sik lucu Sasi poso mesti kan mangsul. ya sithik tok nak. Tembene iki putune saking kula tok. Dereng mak ngat. Urung ngono sing Terus kangen nak. wong bali mengke. Balik neh. Lah jenengan sing nok kene iki aja no balik neh sik. Utune sak kangen lho. Ya mari teko ngene ya. Nah terus sak balik atiku koyo perwak lho. Ya Allah mesti nangis. Ya aku dhewe lho ora sapa-sapa. Iki mau pas ora patek antri lho. Sabune tiap minggu kayak ini iku sampe putu-putu balikno sak rong motor. Terus neng ono enak. Wis mawon bae niki kosong. Sayang anak soleh. Anak soleh kakak iki mergo watuk dulu. Tunggu sesek jen mang. Aku nomang anak apa tune YPPI ngono mang ya ngono pegawai YPI. Ya ngono. Wis semangat dituduhno aku lho, Pak. Sing gedhe lho tenan to. Iya. Alen sampe pamitan iki lho ditune. Ora nampun pun. Barokah alhamdulillah. Sayang. Nggih monggo. Iya nak iya. Gak nak iya. Asik tuban gak ngono lho. Nek pijet tre kok iso waras ngono. Akan ditabrak sepeda motor lho. Aku ngamar 3 minggu. Lah iku dipijet nang kono kapah ngamar lho. Dadi saiki ki ora oleh dipijet nang kono wong Tuban. Anake polisi ku lho. Mbahane ku bukan dadi tentara Pak Ndandanan. Wis aja mati sik. Ngerti ya aku deh. Nek kono corona kayak nggo disangka ya aku nduk sing gak ono. Ngono ku beras rene. Pokoke ngono mati ya tak kekno nek sak urip ya tak cekik didan. Bocah kok kaya endang aku ki tak kono asline bocah wis kecilikan anak-anak itu nek saiki ndek bojo kabeh. Sayangku anak soleh. Anak cek itu apa meneh. Lah wae Mbak Tias kae biyen nek yo ngono tak syukur yo. Iku wedok iku dadi lanang iki ku. Heeh. Kaya lanang iku lho. Iki apa nusuke wong tuwek iki. Napa? Nusuke wong tuwek didemek ndase mo. Ora oleh ngono. Sing delok iku kok mbae sing ngendi. Terus pundi, Mbak?
Yo antene ngono ku jenenge apa nek ngarani mawon Cina ngono ku. Mbae apa Nek anu ku lho apa puter apa ta Mbae apa buyut? Bayute mbae iki apa Mbae sing jaler lanang iki. Lah ya iki lanang ora wedok sing melok iki lanang. Nek wong Cina nek ngarani kan reinkarnasi. Nek wong wedok ku nitis ngono iki. Wancene pas kapundhut mengko sok maning metu to, Nduk. Semate amung taron paling. Tuane kula nggih paling. Heh? Niki niku Mbok iki kan. Pokoke wong lanang iki sing melok iki lanang. lahir niki napa sami kaya wetone meninggal Bapak lah ya wis iku lho siap aja lanang. Mana ya nek apa-apa njaluke apa bapake mbae sampean njaluk apa ya iku. Itu gak mek kuwi lho. Mbekku blemane putu Mbak anu mbok dulurku. Njaluke ya ngono ya gethuk. Ya serabeh. Sesek bayi kok. Sek bayi kok njaluk serabeh njaluk gethuk. Umur 2 tahun iku. Doyanane. Kerupuk. Doyanane ngono. Doyanane dulurku ku serabeh mbek gethuk. Lah iki doyanane apa meneh ya sampean ya ora. Kerupuk waduh. dengan gorengan. Lah iya. Iki muntah ya Nduk ya. Sik ya. Nggih mboten napa. Ketemu ya. Lho ya. Sik Kali muntah gak iso. Nek gak ngengek ya muntah. mboten paringi napa-napa. Kok ora usah wis ono. Kok nek iso muntah watuke iso ilang. Lagi iso metu ta. Lho, lanang ta iki? Mboten betane. Lah kaya lanang. Lah iya mulane aku ngarani nek iki lanang. Ini kaki nah Nina anak soleha pinter ngaji pinter sekolah yut ngono nak yo iki mlaku ndah nih Nembe sakit melampah, napa, Mbak. lah iya iki nek sapa mlaku ya ngene iku mah ngraleren-leren Nggih, pun ya panek. mlaku menek-menek lanang kok gak melanjut menek ya menek iki balik lah iya Terus mbae magel iki meh lanang apa ya Raden? Ah, ono sing iku mang nusupe iku mau apa. Nek diarani nusup, nek nek njero weteng ku nusup. Ah nek nitis iku. Nek wis ono njero, nek apa nek ngene lagi kapundhut niku lagi mlebu nek njero weteng ku nitis. Iki jenenge nusup. Alhamdulillah. Iki cagakane tuwek. Delok ya tuwek rezekine barokah. Amin. Saiki akeh ya tetep ana rezeki ae. Nggih. Heeh. Sama nangen-nangen gak bener. Omongin bayak tetep. Gak nak. Dereng menangi ya. Heeh. Niki 7 sasi kapundhut bapak iku. Masih ojah lanang. Sing kae wajah wedok. Saras kok lho barokah Allah. Alhamdulillah ya. Kita cilik Kasih dalan mriku makanya saya beri ini antri dulu. Matur, Mbak. Nang sama lo kene Mbak Tia nggih. Ayu tadi. Ayu dhewe kok. Ono apa narine Baju ya kayak raya. Sampun bisa. Sehat. Assalamualaikum. Dadah, Kira. nah.